Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para sutresna ingkang mulya, sugeng kepanggihan kembali, sugeng pepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet Channel ingkang tansah berbagi kaweruh, tansah berbagi pangerten, lan tansah berbagi pengalaman lampah, ajaran luhur, ilmu hakikat, ilmu hikmah, saha lampah kasampurnan urip sejati. Mugia pemanggihan kita ing siang menika kita tasih tansah pinaringan kanugrahan ingkang langkung agung saking Allah Subhanahu wa taala, inggih menika Gusti ingkang Maha Kuwas, Gusti ingkang Maha Suci. Mugi pepanggihan kita wonten ing edisi sapunika mancik edisi 0 suwidak tasih saged atesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng gesang kita sakeluarga. Pramila monggo kita tansah nata niat jembaraken penggalih sara tetep tansah ngasah ngalusaken rasa jati kita kelawan amalan-amalan ingkang khusus inggih menika amalan-amalan hakikat lanten menapa gesang kita menika estunipun namung kagem tumuju wonten kemenangan gesang ing wonten akhirat. Pramila monggo kita tansah nigatosi ajaran-ajaran ingkang khusus inggih menika ajaran hakikat ranten menika ajaran kagem tuju gesang ingkang langgeng wonten ing alam akhirat mangke. Para sutresna ingkang mulya, wonten ing edisi 0 sudah menika kita sampun mancik edisi meraktekaken amalan-amalan khusus sabibadipun kita sampun ngawruhi mangerteni lan sampun masesoni laku pondasi inti kagem lampah ilmu hakikat menika inggih menika ing edisi 013 kalih, ing edisi 050 gangsal lan puncakipun ing edisi 058 ingkang sampun kelampahan. Monggo dipun wagodasi edisi 013 kalih, edisi 50 gangsal lan edisi 58 menika inggih menika pondasinipun kagem ngamalaken laku ilmu hakikat supados menapa boten wonten resiko erroripun. Keranten lampah ilmu hakikat menika inggih menika lampah sejati. Pramila praktek ingkang sabibaripun kita ngeduk lajeng bangun pondasi lagu inggih menika edisi 32, edisi 50 gangsal lan edisi 58. Ing edisi swidak menika kita mulai lampah miwiti lampah hakikat ingkang mulai praktek ngawali inggih menika kita kedah saged milih jalan ngibarataken kita ndamel jalan tol ingkang VVIP. Pramila ing edisi 0 suwidak menika kukuh milahaken tema inggih menika lampah sholawat kagem nampak ing dalam tol VVIP menuju ma'rifatullah. Sumangga kita wigatosi keranten menapa babagan pondasipun lampah hakikat sampun kukuh aturaken ing edisi 032, 50 gangsal lan 58. Tak menika kita laku apa yang setelah kita sudah bangun pondasi untuk hakikat supaya tidak ada resiko apapun. Monggo kita wigatosi ing edisi 0 sudah menika kita sampun mancik punjeripun hakikat miwitinipun tos pundi supados awal hingga akhir mangke kita boten wonten resiko error. Para sutresna ingkang mulya kados biasanipun monggo kita saderengipun miwiti bahasan ingkang mulai mancik top urgen menika kita tansah resapaken fadilatul umul Quran, umul kitab inggih menika fadilatul Fatihah langkung rumiyin kita resapaken sareng-sareng kados biasanipun sumangga. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Rabbi firli wali walidayya amin. Para sutresna ingkang mulya matur sanget kagem ngresapaken fadilatul Fatihah sesarengan kala kangge miwiti pembahasan ing edisi 0 swidak ingkang milih tema inggih menika dalan sholawat inggih menika dalam tol paling VVIP menuju ma'rifatullah. Mugia kelawan ngrasakaken fadilatul Fatihah kala sesarengan bahasan kita mulai awal hingga akhir menika tansah jinangkungan daya hidayatul hidayah langsung saking Allah sehingga bahasan kita tetap saged netesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng gesang kita sekeluarga. Allahumma amin. Monggo kita langsung mulai bahasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhoka matlubi aqtini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman bi qadri adhamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma nawwir qulubana binuril iman. Allahumma nawwir qulubana binuril Islam. Allahumma nawwir qulubana binuril ihsan. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing dawuhipun Allah ing dalam Quran inggih menika innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu tasliman. Ingkang artosipun estunipun Allah lan para malaikatipun menika tansah sholawat kagem Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila wahai kita-kita priyantun-priyantun tiang-tiang ingkang ngaku iman kedah sholawat kita marang junjunganipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih menika mungelaken salam ingkang estu penuh penghormatan dumateng panjenenganipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah menika al-ayah sampun ditegesaken Gusti Allah piyambak lan para malaikat menika tansah sholawat dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten menapa? Keranten Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika inggih menika nabi ingkang ngawali kedadosan sedaya alam inggih menika Nur Muhammad lan ngakhiri sedaya para nabi dan rasul ingkang dipun mandhapaken Allah ing alam dunya sebagai nabi ingkang terakhir sekaligus penutup sekaligus nabi ingkang panyampurna sedaya ajaran-ajaran ilahiyah. Pramila para sutresna kangge kecolan kita ingkang sampun mulai badhe belajar napak lampah hakikat menika patokanipun ing edisi menika penting. Ajaran-ajaran yang diturunkan di muka bumi menika sedaya kedah melalui nabi dan rasul. Lajeng sedaya nabi dan rasul menika cacahipun 124.000 sedayanipun. Ananging ingkang wajib kita kenal nabi dan rasul menika ingkang sampun didhawuhaken wonten lebetipun Al-Qur'an inggih menika namung selangkung, berarti banyak nabi dan rasul yang belum kita kenal, tetapi kita cukup mengimani yang wajib diketahui selangkung kala wau. Nah pertanyaanipun di perkembangan zaman ingkang saya akhir merupakan kata ajaran ingkang kelihatan spektakuler, kelihatan pun dahsyat, kelihatan pun luar biasa. Nah pertanyaan kagem kita tiang Islam ingkang sampun kagungan iman Islam lan takwa patokan nomor setunggal. Lah ajaran itu diturunkan sebelum Nabi Muhammad atau sesudah Nabi Muhammad. Kalau ternyata ajaran itu diretas setelah eranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti menika namung klebet ajaran luhur, bukan ajaran ilahiyah. Keranten napa sampun dipun tegasaken bahwa Nabi
Nabi terakhir zaman, Nabi Panjampurna, Nabi penutup, Rasul penutup Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Berarti kalau ada era setelah Nabi Muhammad ada ajaran-ajaran itu termasuk ajaran luhur, bukan ajaran ilahiyah. Artosipun ajaran kalau tidak langsung diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui perantara malaikatnya. Terus kalau diterapkan silsilah keilmuan, ilmu mana yang harus kita dahulukan? Ya tentunya ajaran yang ilahiyah atau ajaran yang bersumber dari para nabi dan rasul. Nah itu juga menandakan negasakan derajat kehakikatannya. Mana yang lebih afdol? Ya tentu pilihannya yang lebih afdol adalah ajaran yang bersumber dari ilahiyah lewat para nabi dan rasul. Nah kalau ternyata ajaran tersebut eranya sebelum era ini pun Nabiullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tetap posisinya itu adalah ajaran yang belum paripurna, penyempurnanya tetap ajaran yang dibawa oleh Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah makin penyelesaian sakit ketika misteri ini pun dibabakan kosong suwita kosong usah kita bahas babakan sholawat kagem dalam VVIP menuju kemarifatan kepada Allah. Para sutrisna ingkang minulya, para sitik waskita, para sepuh ingkang sampun lepas saka budi, para waskita ingkang sampun wasis kang arifin trapsilonipun sampun wigatos makaten estu sangat bilih sholawat menika saged ngantaraken pengamalipun pinuju makrifat dumateng Allah tanpa resiko. Ateges menapa ngamalaken ngilmu ingkang kita pilih dados amalan hakikat menggunakan fadilatipun sholawat, kita tidak harus membutuhkan guru mursyid, guru spiritual, dan tidak memerlukan sanad ilmu yang lain. Keranten menapa sholawat menika langsung dari Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan sudah juga ditegasaken wonten ing Quran kala wau innallaha wal malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Menika sampun tegas, jangankan kita, Allah beserta para malaikatnya saja bersolawat. Karena apa? Karena kemuliaannya Rasulullah SAW, pas akhlakipun yang juga mulia, itulah Allah memberikan derajat yang benar-benar agung dumateng Rasulullah Muhammad. Maka apabila sholawat kalau kita dadosaken amalan hakikat boten wonten resikonipun. Menawi kita bermakrifat kepada Allah menggunakan sarana zikir yang lain dan sebagainya, kita membutuhkan sanad keilmuannya, juga membutuhkan guru mursyidnya. Kalau sudah tidak ada guru mursyidnya, kita tetap menggunakan yaitu tadi tawasul yang di 032 edisi ini pun kita tetap harus bertawasul. Beda kalau dengan sholawat yang kita gunakan sebagai sarana, ini merupakan satu-satunya bermakrifat kepada Allah menggunakan jalan tol yang VVIP. Ranten nopo sholawat menika langsung saking Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Pramila para sepuh, para ingkang sampun nepasaken budi wasis waskita ingkang arifin trapsilanipun inggih negasaken estu sanget bilih selawat menika saged menghantar para pengamalipun pinuju makrifat dumateng Allah tanpa guru spiritual, tanpa sarana napa-napa. Lajeng pertanyaanipun kasunyatanipun selawat samenika kuwata macamipun selawat menika kathah, wonten ingkang pendek, wonten ingkang panjang, bahkan wonten ingkang dados seperti puji-pujian yang panjang. Nah, kita tergantung kita ini manusia umat yang hidup setelah era berabad-abad wafatipun Rasulullah. Berarti kemampuan kita untuk istiqomah itu juga sangat kecil dan lemah. Pramila kita nggak usah muluk-muluk, kita menggunakan sesuatu yang gampang tapi gak digampang nih, yang sederhana tapi enggak dianggap sederhana. Inggih menika selawat ingkang lengkap paling sederhana iki mawon.
Menapa selawat ingkang paling sederhana? Pertama menika kedah selawatipun nyentuh langsung dumateng Kanjeng Nabi Muhammad lajeng para keluarganipun. Inggih menika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Menika sampun cekap. Lah wonten ingkang luwih teges malih inggih menika kita menggunakan sholawat umi. Sholawat umi menika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil wa ala ali washabihi wasallam. Nah, terserah panjenengan ingkang gampang sederhana panjenengan yakin saged rutin ngamalaken ingkang pundi boten berataken panjenengan. Amargi menapa menawi kita pilih sing daki-daki terus ternyata kita juga di perjalanan ada rasa keengganan berat menjalaninya, nanti juga akan muspro. Pramila para sutresna ingkang mulya, kangge miwiti ngamalaken kehakikatan kita sabibaripun sampun bangun pondasi hakikat edisi 032 050 gangsal 038 uga pilihaken selawat ingkang paling awal supados menapa untuk menjalani jalan hakikat ingkang lajengipun kita boten abot. Tadi sudah dibangunkan pondasi, sudah dibersihi menggunakan fadilatipun sholawat atosipun kita sampun mendapatkan syafaat langsung tadi dados syafaat saking Kanjeng Nabi langsung. Menika kita lebih mudah dan gampil ngamalaken ilmu hakikat ingkang lintunipun. Keranten napa menawi kita ibarat mondasi lajeng ngamalaken ilmu ingkang membutuhkan sanad, ilmu membutuhkan guru mursyid, mangke kendala-kendala pun langkung kata. Karena apa? Tidak semua guru mursyid itu bisa memberikan ijazah yang bisa lebih afdal daripada syafaatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tur keilmuan sanatipun inggih tansah mangke wonten kendala kerujukanipun, kelangsunganipun langsung dumugi Rasulullah-ipun, mangke tetap kita milahi kedah langkung teliti benten menawi sholawat. Pramila para sutresna, monggo kita lajengaken bahwa kagem netakaken sabibaripun kita menggali pondasi, membangun pondasi hakikatan, kita ngamalaken kemawon menggunakan jalan tol selawat. Inggih menika jalan tol VVIP menuju ma'rifatullah. Justru pertanyaanipun inggih kalau wau kita milih selawat mana ingkang paling sederhana dan kita bisa ajek mboten enten rasa berat mengamalkanipun. Amargi mangke kita mengamalkan 7 hari berturut-turut. Pramila rumusipun ingkang sampun kuku aturaken untuk pondasi menika rumusipun 3 40 40 artosipun edisi 030 kali inggih menika Sirul Fatihah menika kita amalkan 3 hari bertepatkan di hari ke-40-an. Lajeng ingkang nomor kali edisi 050 gangsal inggih menika arba'in awal, arba'in lataif papat diamalkan juga 40 hari. Ingkang angka ketiga inggih menika edisi 58 inggih menika arba'in kali lagu arba'in tetap dijalani selama 40 hari tapi lataif pun langsung itu. Nah, setelah pondasi-pondasi itu sudah terbangun, kita sudah siap menjalankan ilmu hakikat menuju ma'rifat dumateng Allah. Nah, apalagi kalau kita untuk belajar ilmu hikmah kita sudah lebih siap. Ilmu hikmah ini kok ateges ilmu bunga Islam. Jadi semua ajaran Islam kalau diamalkan rutin akan kita memperoleh bunga dan buahnya. Buahnya itu ada yang keajaiban yang berlebih di luar batas normal, dan buah itu bisa kita rasakan langsung buktinya. Kalau bunga itu harum saja, biasanya kalau kita makan pahit, tapi kalau buah baunya harum dimakan juga lezat. Nah, ilmu hikmah itu ilmu bunganya Islam. Nah, kita kalau hakikat nanti bunganya Islam itu menjadi bonus, otomatis kita mendapatkan itu. Para sutresna ingkang monggo kita lajengaken. Nah, sabibaripun kita sampun milih selawat pundi ingkang gampang sederhana, uga menyaranaken selawat ingkang paling
simpel inggih menika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Saranku kok sayyidina nipun sampun dipun lepas keranten napa sayyidina menika kita memposisikan keagunganipun, keelokan, kewaskitaan, kewasesanipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Kita ngerebat dumateng pemimpin menika kemawon kita menggunakan yang mulia atau tuanku yang dimuliakan. Masa dengan Rasulullah kita tidak menggunakan sebutan yang berderajat agung? Pramila sayyidinanya itu jangan sampai tidak diikutkan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ada selawat paling pendek kemawon ingkang dipundang. Lajeng tata caranipun dos pundi? Sami keranten menika inggih golonganipun laku hakikat. Panjenengan kedah menggunakan tatanan ingkang lazim utawa ingkang prapsila. Ingkang pertama kedah dipun penuhi dalam keadaan kita berwudu atau dipun suci boten keadaan batal. Lajeng kita melakukannya dengan cara duduk menghadap ke kiblat. Nah, nanti nikah duduk usahakan setelah sholat 5 waktu. Lajeng ingkang nomor 3 tak kajarin pun kedah tawasul minimal tawasul yang ada di edisi 030 kali. Lajeng ingkang angka sekawan inggih menika perbedaanipun ing tawasul ing edisi 030 kali kalau wau yang nomor 4 inggih menika tawasul kagem Nabiullah Khidir alaihi salam menika nyuwunipun sabibaripun ngungalaken nasta'in megen nafas awatawis nyuwunipun barokah fadilah. Ya Allah berikanlah saya barokah fadilah syafaat sholawat menika kagem gesang kita gesang hakikat kita sekeluarga. Fadilah barokah syafaatipun selawat saking izin ridho panjenengan. Jadi untuk Fatihah yang keempat yang ditawasulkan dumateng Nabiullah Khidir nyuwunipun mekaten keranten kita badhe ngamalaken hakikatipun syahadat sholawat. Ingkang angka gangsal kita baca sholawat satu dudukan minimal 100 kali. Tata carapun selawatipun untuk 3 selawat pertama saat nalika lafaz Allahumma sholli nalika Allahumma sholli saderengipun ala Muhammad menika panjenengan pegeng nafas atus ala Muhammad tanpa nafas panjenengan arahaken dhateng qalbun basira. Qalbun basira menika nggih ati sanubari posisinipun titik latoipun pun menika ing ngandhapipun susu kiri rong jari rada nengal rong jari. Lajeng ingkang sholawat 2 kali yang pertama yang kedua nalika lafaz Allahumma sholli megeng nafas panjenengan arahaken dados berikutnya itu diungalaken dhateng batin karena dilebetaken ing qalbun latif. Lah qalbun latif menika inggih tengah-tengah dada ingkang cekung menika namipun qalbun latif utawi ulu hati. Lajeng ingkang sholawat yang ketiga pertama nalika ngungalaken lafaz Allahumma sholli lajeng megeng nafas kita langsung dituduhkan secara batin dalam hati sembari dilebetaken ing fuso kita menika ndukure irung tengah-tengahnya 2 alis naminipun aklun basiro tempatipun angen-angen pikiran penalaran ugi tanpa nafas kita lebetaken wonten mriku. Lajeng selawat yang keempat dan seterusnya biasa tanpa memegang nafas ngantos 100 kali. Dados menawi saged sabibaripun 5 waktu selama 7 hari menika dibar salam panjenengan langsung sholawat menika dimulai kalian tawasul rumiyin tata cara pun tawasul ing edisi 032 khusus tawasul yang keempat datang Nabi Khidir nyuwun Allah maringaken izin ridho barokah fadilahipun sholawat ugi syafaatipun sholawat langsung saking Kanjeng Nabi dumateng gesang kita hakikat secara keluarga. Lajeng sabibaripun selawat kita 100 kali menika panjenengan sakersa tutup donga tak saged panjenengan menapa penyuwunipun. Lah sebagai catatan sholawat menika
menawi dipun lampahaken minimal 3 hari lah menika kuku nyaranaken 7 hari berturut-turut saged mbikaaken hati kita, hati sanubari kita kelawan hakikatipun wasesanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa hakikat wasesanipun Kanjeng Nabi Muhammad lah? Mukjizatipun Kanjeng Nabi Muhammad menika kuwata. Ingkang utama mukjizatipun inggih menika Qur'anul Karim. Dan kewasesanipun Gusti Kanjeng Nabi menika akhlakul karimanipun. Mangke yang biasa mendawamkan laku menika kangge laku hakikat minimal kita akan teluberan kalau wau di samping syafaatipun Nabi akhlakipun kita bisa saya alus wasesa kita inggih saya alus dan mukjizat-mukjizat pun Rasulullah mungkin saged keluberan datang kita sekeluarga menika padilah utamanipun lampah hakikat ngagem sholawat. Pramila para sutresna ingkang mulya, monggo ing edisi 09 menika kita tindakaken. Lajeng ingkang tasih dereng nindakaken laku dasar 1, 2 dan 3 inggih menika laku edisi 32, laku edisi 50 gangsal, laku edisi 58 monggo enggal-enggal ditumindakaken supados menapa panjenengan melajari ilmu napa kemawon boten wonten kesulitan malih sampun wonten dasaripun dan tidak akan berisiko error terjadi error dumateng kita dados tanpa bala sampun dipun jamin ngaten. Kalau memulai setelah laku dasar atau laku fondamen atau laku sampun wonten pondasi kalau wau ingkang pertama laku hakikat monggo kita tumindakaken laku menggunakan fadilah sholawat rumiyin supados napa kita langkung bersih agung boten ganggu akhlak kita. Kalau kita langsung laku zikir wirid yang lain mangke dikhawatirkan apa muncul rasa keaguan kita. Ya kalau kita laku selawat dipun rumiyanaken insyaallah menika membangun akhlakul karimah dumateng kita sekeluarga. Para sutresna ingkang mulya, kuku ambali malih sinten kemawon ingkang mlebet dumateng alam makrifat melalui pintunipun Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keranten selawat kita saged pinuju dumateng Allah ingkang sampun dipun akoni sampun dipun buktekaken para ahli hakikat saantero donya menika inggih menika kita saged dadosaken kemakrifatan kita langkung sempurna melewati ketauhidan asmanipun Allah sekalipun menggunakan asma-asma Allah maupun sifat-sifat pun Allah tasih utama kita damel sholawat menika. Kanten menapa kalau kita menggunakan lafaz-lafaz yang lain kita membutuhkan sanad ilmu yang jelas, membutuhkan guru mursyid yang jelas. Nah kalau selawat itu semua menjadi fadilah syafaat keutamaan ini pun kita tidak membutuhkan sanad ilmu lagi, guru mursyid lagi, keranten ini kalau langsung punjere saking Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan menika langkung sempurna dibandingkan dinten kemawon ingkang nampi ijazah ilmu saking guru-guru mursyid, guru-guru ingkang sampung terkenal waskita kita langkung utawa menggunakan sholawat. Nah menika sampun dipun nate sampun kasarat ing kitab Duratun Nafis bilih hakikatipun Nabi Muhammad menika dengan sholawatnya itu kita saged memuji Nabi Muhammad atosipun kaelokanipun kemuliaanipun akhlakipun bilih hakikatipun Muhammad menika inggih menika Nur Muhammad piyambak inggih menika nukot gaib utawi bibit sakawit. Nur Muhammad menika inggih menika hakikatipun alam. Nur Muhammad menika inggih menika hakikatipun Muhammad ingkang disebut Nur Awal. Artosipun asale sedaya kedadosan alam semesta menika kasebut Nur Muhammad lan akhiripun kedadosan sedaya kedadosan menika inggih menika disebut Sang Nur Muhammad inggih menika akhir segala kenabian kerasulan. Pramila Muhammad menika inggih disebut utusan keranten Nur Muhammad merupakan awal bibit sekawit utawi mukot gaib lan Nur Muhammad inggih menika akhir dados sedaya kenabian kerasulan.
Lah keranten kasebut utusan menika pramila dunungipun ing syahadatul rasul asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Hakikatipun utusan inggih menika kaelokane sedaya akhlakul karimah Rasulullah, keagunganipun inggih sedaya makrifat yang sudah diberikan inggih menika berupa mukjizat-mukjizat yang agung. Itulah seestu-estunipun kasebut Rasulullah utawi utusan Allah. Pramila ingkang kasebut Muhammad Nur Muhammad menika plus minus dengan akhlakul karimah dan mukjizatipun inggih menika kasebut makrifat dumateng zat, sifat, af'al lan asmanipun Allah, sehingga kasebut dan Allah ingkang maha besar menika hakullah ta'ala ma'rifatu billah sampurnaning urip ingkang sejati menika kasebut hakikat menggunakan Nur Muhammad utawi sholawat, menggunakan sholawat kagem VIP bermakrifat menuju Allah. Pramila para supir ingkang mulya, dados tatanan ngamelaken kala wau sampun kuku jelasaken sederhana sholawat menika panjenengan kedah suci atau berwudu menghadap kiblat dalam keadaan duduk. Satu duduk minimal 100 kali kalau dilakukan setelah sholat 5 waktu, tetapi nanti satu hari itu kita harus bisa menjangkau selama 7 hari itu satu harinya itu 11.000 kali. Nah, kalau kita nyicilnya menggunakan 100 kali dalam 5 waktu berarti 500, masih kurang 10.500 kali. Caranya bagaimana? Tiap melakukan apa saja usahakan kita posisi berwudu atau suci menggunakan aspek digital sambil melakukan apapun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, diulang sampai nanti menuju 11.000 satu harinya selama 7 hari. Kalau itu sudah dilakukan rutin sampai 7 hari, tanda-tandanya kalau syafaat fadilatul sholawat itu masuk, pertama penjenengan mudah sekali untuk membuktikannya. Jadi penjenengan kalau biasanya penjenengan baca dan menghafal Quran itu gratul, jadi penjenengan lakukan tartilul Quran, biasanya surat yang tersulit apa kita gratul penjenengan coba waos. Nah itu hasilnya penjenengan tidak akan mengalami gratul malih, padahal penjenengan tidak belajar lebih lanjut untuk membaca Quran. Ingkang nomor kali ini pun panjenengan beradab kepada ibu kandung, wonten perbedaan pun, ada rasa takut, ada rasa hormat yang benar-benar sesuai dengan koridoripun. Lajeng ingkang kaping 3 kagem buktiaken menika panjenengan mangke kalau bicara dengan orang lain babagan keilmuan panjenengan cenderung hanya mendengarkan dulu sambil tetap mengevaluasi. Nah, itulah fadilah Fatihah sholawat ingkang utama saged panjenengan langsung dibuktikan setelah mengamalkan 7 hari, yaitu keutamaanipun panjenengan membaca Quran itu sudah mulai tidak gradul lagi. Itu pasti dan hakul yakin bisa dibuktikan setelah 7 hari dengan asumsi panjenengan menjalankan yaitu tadi satu hari minimal itu 11.000 sholawat, terus minimal tiap setelah selesai sholat fardu adalah 100 kali. Pramila disarankan supaya tidak bingung hitung-hitungannya menggunakan tasbih digital, tinggal melanjutkan terus dicatat, oh dino iki wis oleh sakmene karek nutup meneh, karena ada 1 hari lagi lo dapat kijak ini. Nah tinggal menjumlahkan saja 11.000 kali 7 hari berapa, 77.000 kali. Dan insya Allah para sutrisno kalau menawi kita sakit mengamalkan ganti lulus 7 hari mangke fadilahnya langsung kontan panjenengan rasakan. Ini yang pertama tentang membaca Quran saja kita sudah enggak akan tergradul. Yang kedua ini kalau kita menghadapi orang berilmu apapun kita cukup mendengarkan saja sambil mengevaluasi kita sudah paham. Dan yang ketiga ini tabiat kita matang ibu kandung kita ada ketaatan yang
lebih dari biasanya, ini otomatis kami para sutresno klaten fadilanipun untuk urusan duniawi saja sudah luar biasa kados ngaten, maka untuk fadilah yang hakikat akan lebih luar biasa kalau kita jalani kanthi ikhlas dan istiqomah lestantun rutin. Mamilo agem edisi 0 sudah menika kawastani sampun cekap kantun monggo dipun tumindakaken sabibaripun mempondasi 3 langkah pondasi 032 050 gangsal 058 lajeng kita saged laku untuk miwiti laku hakikat awal ngagem fadilatul sholawat menika langkung utama pun lampah hakikat irang anakku nyunkung banget sami billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tugeng pemanggihan malih ing edisi 0 setunggal salajengipun.